Inisialnya apa? A, B atau C? Oh niku milih niku. Oh ya. C. Reo kuwi geni. Jadi kalau aku sama Pak Yoyo engko dadi banyu anget engko. Heeh, nggih adus penak kuwi malahan banyu anget ki piye to? Saya adem-adem kaya ngene iki. Ayo. Orang menikah itu menyatukan dua prinsip hati yang berbeda. Harus ada yang saling mengalah. Ketika Pak Yoyo menjadi api, Bu Kesi harus menjadi air. Menyirami ben adem. Dadi arti karat gak sido. Kakang Mas Cahya Kuntat kuwi atine iso gogloh. Saya tidak berani lancang, Bu. Saya sebagai ini harus menghormati panjenengan sebagai yang pertama. Saya kan yang kedua gitu. Ya apa? Gitu nggih. Sing klasik ya, klasik. Monggo arepe nembang ali-ali boleh atau apa saja barangkali Mbak Lisa ada request atau apa. Ayo nggih. Nggih, karyane Mbah Sukron juga boleh pun derek nggih. Ayo berdiri berdua, coba kayak ngapa? Ayo. Ora ngapak ora kepenak. Ayo, nggih. Iso Mas Tum rabi bojone dijak wayangan ngene. Iya no, minggu sanding bedhug kono. Ayo, ayo karo ngawasi. Ayo. Wah, jan wah nggih. Oh, lho ketok le perhatian. Sudah wonten ngajengan sampun jumeneng menika dua Mbak Yu dan Dek Yu. Mbak. Seto. Iki omonganmu nek iki mau Mbak Yu karo Dek Yu ning ngarep mau sing bener ki ngajengan. Ngajengan. Jumeneng wonten ngajengan menika Mbak Yu kalian Dek Yu. Piye responmu Bu Kes kok lucu? Ya pancen aku duwe adik iki rada unik tur antik. Bocah iki pancen spesial. Ya iki sing ndadekne para pamirsa ing Nuswantara penggemar wayang iku gemes tresna karo adikku wadon iki. Sing saiki tansah naik daun terus gajine wakeh. Para pemirsa seneng gek bocahe ayu titele meh doktor. Ngono lho, Pak. Heeh, tur sik ijen pisan. Sik ijen rong duwe pacar coba. Tolong to Bu. Piye? Ben saged kagungan pacar nopo calon garwa niku resepe nopo panjenengan biar bisa dapat seorang sosok yang bisa menemani dan setia niku lho Bu. Minta resepnya. Oh iya. Sing sepisan neng jero atimu kuwi kudu wis eneng karep keinginan ngono lho. Oke. Harus sudah ada kemauan bahwa aku akan menentukan apakah dia inisialnya apa, A, B atau C. Oh niku milih niku. Oh ya. C. Terus bintangnya apa? Bintang kuwi penting loh diajeng. Oh ya, bintang apa? Zodiak. Nah, zodiak. Oh ya. Ayo. Aku Cancer aku. Bintangku Cancer. Tak tuntak dulu ndandul. Cancer wedi Cancer. Ayo. Wedi Cancer. Terus piye neh, Bu? Ibu napa? Bintangin napa? Aku iki bintangku Capricornus. Oh, Capricorn. Oh iya, karo Cancer ya cocok lah wi. Banyu karo lemah. Dadi ya urip. Coba Elisa apa bintangnya? Sik, kuwi aku rada nyangkal lek kuwi Mbak Elisa. Pripun? Kaya apa mau? Zodiak. Lah ya kaya banyu karo apa? Lemah. Ini Loh. kan Capricorn itu tanah. Kalau Cancer itu air. Loh, kok sik pancen Cocoknya bekerja. Loh, ora. Ngene lho maksudku. Gimana? Lemah kuwi lek dikocori, biasane lek kudu enek tandurane. Ya. Dadi kurang siji. Apa tuh? Lemah, banyu, tanduran. Oh. Kowe apa bintangmu apa? Aku Leo. Lah kuwi tanduran kuwi. Ora. Paske. Leo kuwi geni. Jadi kalau aku sama Pak Yoyo engko dadi banyu anget engko. Heeh, nggih adus penak kuwi malahan banyu anget ki piye to? Saya adem-adem kaya ngene iki. Ayo, ngono kuwi. Ini udah kecocokan ini. Dua ini memang kecocokan. Makanya iso awet. Berapa tahun, Bu? Alhamdulillah wis 16 tahun. Oh, 16 tahun. Nang ya lika-likune ya panjang. Oh ya, ada kesulitan ya mendampingi dalang ya, Bu? Hah, kadang-kadang ya sulit, kadang-kadang ya penak.
kadang-kadang ya tak loske ngono El. Dadi Kathah penake napa kathah sulite? ya penake ya akeh, sulite ya pokoke paron-paron, imbang. Oh iya. Bungah susah kuwi seimbang wis ginaris. Padang peteng, bungah susah, sugih miskin wis gandengane. Oh. Jadi aku karo Pak Yoyo iki ya karo Pak Cahyo kuwi kadang ya entuk kesenengan, kadang ya entuk kesusahan. Ning ya kabeh disyukuri. Senadyan to dhek kadang-kadang ya aneh-aneh, munggah medun. Terus mlakune kadang-kadang ya menggok-menggok ning aku ya wis ikhlas. Lek ora ikhlas ya piye awakku legedine sakmene, tak loske, tak liarke wisan. Lho, aku dipadani kewan to diliarne. Diliarke kan. Iya. Wis apa-apa. Wis ngono kuwi Mbak jenenge rumah tangga wis kaya Loh kan perlu dipelajari supaya tidak apa ya, yang nom-nom atau kayak saya itu nggak takut untuk berumah tangga gitu. Jangan loh. takut El. Yang penting orang menikah itu menyatukan dua prinsip hati yang berbeda. Harus ada yang saling mengalah. Ketika Pak Yoyo menjadi api, Bu Kesi harus menjadi air. Menyirami ben adem. Dadi arep tukaran gak sido. Nyapa cak cakep? Apa Om Bagus? ketika Bu Kesi dadi api, aku dadi rokok, sumet nah ya. Oh, saya kopong disuguhi. Malah Saiki mu awake dhewe ayo nembang diajeng. Lagune pun menopo Kakambok. Etok-etoke awake dhewe iki kadung tresna karo Pak Cahyo ngono lho. Oh, ngoten. Upama awake dhewe iki aku Pergiwa, awakmu Pergiwati, iki mau calone sapa jenenge Gatotkaca? Nggih. Kayak sapa? Pergiwa Pergiwati. Kula pengene Lesmana mawon dituthuk nganggo tipe ledeng ayo deng kaya jaren ayo ren teseber ayo. Duwe ngono kuwi wae ya. Iso aku yo pun modadi ayo dina kemis ayo mes mesam ayo semar mendem ayo demok anune gudeken. Ayo Itu kan. gudiken kok gudeken ayo. Nggih. Apa lagunya Kadung Tresna ya Bu? Ya, sama bisa to bawane. Oh panjenengan sampun ngajari kula. Ayo dah ayo Oh, sampean. niki ajeng menggoda gitu. Sampean dhisik coba mbok menawa Kakang Mas Cahya Kuntadi kuwi atine iso Oh, gogloh. saya tidak berani lancang, Bu. Saya sebagai ini harus menghormati panjenengan sebagai yang pertama. Saya kan yang kedua gitu. Senenge kalau Pak Diri kalau senenge. Lho, pancen penonton khususnya Ponorogo seneng lek awakmu ido guyon ngene seneng. Ayo ngono. Seneng. Ora mung penonton aku melu seneng kok ayo. Mendah yo. Ayo ngono kuwi ngono. Nggih. Ya wis ora apa-apa. Iya. Apa Dar? Enggak. Iya. Pawon edar Netizen yo bebas kok. Iya. Sapa sih? Nggih kula riyen. Oke. Ya, coba. Rinasa saya ngalela. Bu Kesi. Sok lek anu tayet aja sing coklat, Bu. Nyapa? Sing ireng apa-apa. Aku ndelok komen YouTube, Bu. Padahal kathoke ketok kaya pramuka ngono jare. Nek bae piye coklat ora. Lho, Bu, kita ngenekne mongko iki jarike iki anu kado saka Bu Kesi Mbak Lisa. Oh iya. Iki anu iki batik tulis. Iya, oh, tapi kuning. Dadi kaya satpam, Pak. Ah iya. Wah, wis bener ya, ayo. Tapi El kamu belum ngadu Pak Cahya ulang tahun loh El. Oh iya lagi Pak Cahya ulang tahun ya kemarin. Aku belum ngucapin. Selamat ulang tahun ya Pak Cahya. Iya. Awas Kita anten iki ucapan ke awak emal ora ngucapne Awas, belas. Selamat ulang tahun. Malah guru Pak pamer Cahyo. le ngejim iki story ora yo nggih. Semoga semakin kondang, semakin dicintai oleh penggemar-penggemarnya. Terus tidak tergoda oleh Biar diterusne tidak tergoda oleh saya. Oleh saya. Ayo wah tenan Bu Kesi los tenan jos. Los, lah Wujud iya. dalange ngono kuwi Bu Kesi wis. Dadi iso dadi kaca Brenggolo. Kudu. Ya kudu. Nggih, terus. Ayo pripun, Cahyo. Mak? Wayangan kang hangrare
Esi bikin pasti Pak Cahyo dengerinnya udah ngawet-ngawet ya. Apa? Ngawet-ngawet tuh gila. Enggak, Wel. Sebenarnya ini jujur aja ini enggak aku tujukan sama dia kok. Oh, aslinya bukan. Buat yang lain pokoknya. Oh, jadi sebelum lagu ini mau tanggung ngeyam-ngeyam ide tok. Izin Pak Cahyo ya. Cemburu dong. Ora, aku ora tau cemburu dadi mau lanang les ora. Ya, ngono ya awas tenono. Agar baik gawe lagu. Ayo. Apakah itu? Mondro tonton boseni kebawi ora mau gawe tresno. CO terus apa? Jongpe mende arepe. Halau tutune ndi kuwi. Ora apa ayo. Ayo. Bukan sih, ayo. Yen kelingan duh selagamu hatiku tan kuwawa pamikirku tan jemutu menam kabu rasaku wis kadung tresno bareng ya yuk karena Mang Pak Cahyo karo ngene awake dhewe ngene dia gimana? Waduh brene. Izat. Kok kaya mban. Ya awake nang burine dheke ya. Lah iya Bu kayak gitu. Nang burine ya aku. Nang burine dheke karo nundum maaf. Aku terus ngene bari no monom ji nemo Duryudana aku sakne ya. Ono apa? Karo ngecek iki nek lho. Oh panjenengan yang tengen apa kiwa? Aku sing tengen. Tengen. Kula kiwa. Ya. Tengen tangan ora. Tengen ora. Iya. Mong sirawang malah semaput deh. Ora kuat ngayahi awake dhewe wong loro Cahayu. Iya. Ora kuat wong sampean tok aku ora kuat kok ya. Pone wong loro. Ora kuat. Ora kuat gentenan aja bareng ngono kuwi. Maksudnya nembang mau lekare dhewe lak bareng to jenggot terakhir mau. Ya Allah. Kuwi matur nuwun kagem bapak-bapak Sinoman ingkang sampun kepareng keladi dumateng kadang-kadang. Wah, Pak matur nuwun sanget. Kompak ini kan lho Mbak Lisa sak RT kabeh dadi Sinoman mau wis foto teng mriku anten biayi selawe. Wih, nggih, matur suwun dugi enjang niki nggih. Nggih. Mangga diaturake kadung tresna karo ngicipi bakso. Wah, ya. Mangga Mbak Lisa. Lamat mus katon tenjane yen
matur sembah nuwun dan mirasa melanan wah iya iya ambung-ambungan kapan aku ayo kok saiki lho ora apa-apa udah Mas Bagong menika wonten pamundutan dari Nggih. Pak Sardi nyuwun podang kuning oke siap nggih podang kuning nggih istirahat sebentar Mbak iki tak selani dhisik niki enten kadang kula nah Mas Yogi Danan Priyautomo Mas Bagong niki kanthi dawuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Petruk kawula penggemar panjenengan saking Madiun kepareng nderek wungon saha nderek ndedonga mugi Mas Petruk balasan kanca-kanca madang kala tansah pinaringan sehat laris saha pinaringan bagya mulya sak turun-turunipun menawi kepareng kula badhe nyuwun lelagon titipane anak putu ingkang bawa Mas Muhammad Taslim nggih nggih Mas Bagong siap ayo siap pokoke siap ayo wingi ra iso ketemu nalika ning Madiun heeh nggih muga-muga buke Mas Bagong Mbah Putri ya enggal diparingi sehat ya Truk amin ya rabbal alamin monggo laras peloh ayo pelok ayo pelok ayo pelok barang ayo barange sapa ngono kuwi ya monggo Mas Muhammad Taslim coba kaya apa nggih dandang kula titipan nggih karya Ki Anom Surata Suwargi mugi-mugi kanthi tilaranipun ingkang manfaat lan piguna ndadosaken Pak Anom wonten ing kasuwargan tentrem rahayu wilujeng amin monggo Mas Taslim kita acaos peling yo kalimput marang turunira kang nyambung kewajiban kang satu mamarti kautaman mamre bisa tulus rumeksa titipan ni
anak putu binuti murih lestari payo padha nindakno sembah nuwun karyanipun Ki Anom Surata. Dasare larase pelok barang kok penak temenanan gumun ki anggere gamelane duwe ciri khas dhewe-dhewe ya terus sing slindur ya genantep kaya ngono, sing pengasih ya le romantis kaya ngono, yen pelok barang ya weleh kaya ngene iki. Ha iya pancen mbah-mbah mbiyen iki jos tenan. Dasare didukung karo penabuh sing handal-handal kaya madangkare kon alusan. Wah tenan, anggere muni rebape muni, gambang muni, sitere muni. Ngene wis jos temenanan. Ha iya. Top marko top nggih. Mbak nuwun sing mirsani ning YouTube isih akeh lho, Tru. Ha iya. Nglakon mung kulino metu kene parandene iso 3.500. Oh. Wingi Bratayuda ya 1.200. Nah iya mula ya ngono kuwi kena nggih tolok ukur ngono kuwi. Wong saiki akeh sing ngersake butuh hiburan. Oh iya bener. Ya coba kaya sik sadurunge anu apa podang kuning kok nggih penutupan men Mbak Lisa dan kawan-kawan saiki winong yo nang kowe. Kaya apa? Winong sik anu. Lah dikon nembang sing semangat ora nyongot lambene ora ono semane. Ngene engko nembang siap adalah apa piye ngono. Aso mesti aku terus anu sing bajingan. Ora ngono kuwi ayo. Gandrung. Ayo.
Iki wae sapa? Ayo. Patuke kemayu. Ahi. Ayo. Patuke iso ahi ngono ayo. Nang ngadeg nang coba kaya apa? Sambil intro aja langsung, Pak. Hah? Langsung? Oh iya ya. Yo, diaturake yo. Karyane Pak Anjarani Solo. Ayo. Iki wae sapa Winong Nawangsih. Oh ye, dados. Halo.
rambut dawa wae sapa nang rambut dawa ya tuwekku sikil gedhi wae sapa ndut sikil gedhi ya tuwekku ndut wae sapa ndut mestine ana sing duwe ndut wae sapa ndut mestine ana sing duwe ndut wae sapa ndut mestine ana sing duwe mestine ana sing duwe mripan blalak wae sapa nang Ipat malah iya duwekku lambe merekah wae sapa nang Mbak Tuti ayo apik-apik kaya ngono kae tenan ya lho ora ngerti mambengi Mbak Tuti dadi bintang oh temenanan anggere neng Ngawi no dhek nggo radio dhewe ya Mbak Lisa coba kaya apa karo Mbak Dian Munasirah dan juga Mbak Birgita Ayu Mbak Tri Hastuti papat wah wis jan bos podang kuning diaturke ayo wah ugi kula aturaken dhumateng kadang kula ingkang tansah nusul Madangkara Mas Arif Nglumer ayo Mas wis kaya bintang tamu mesti bar gara-gara salaman karo sinden ayo nggih yo menyat langaning kalanggilan coba kaya apa wis Adik, coba kaya apa? Wah, jan elok menanan. Mambengi Tuti sinden termuda. Heeh. Liyane umure 50 munggah kok. Ayo. Nggih, coba kaya apa? Dipamani dikumpliti ra apa-apa nggih. Penutupan engko sadurunge Mbak Elisa. Wah, kuwi sibuk piye skripsine jenengan? Tesise piye kabare? Saya tiba-tiba suruh ujian dalam waktu 1 minggu Pak ini. Hah? Agak stres saya. Agak stres ya? Wah, Iya. nggih. Lah tak garane apa piye? Alah, Engko ganti tak pon garap Yuda tadi mulek ya. muter. Ayo, muwer nggih. Saka Mbak Bir, ayo Bir coba kaya apa Bir kita ayu ae mumpung ora video callan. Ayo coba kaya apa nggih. Ya Bir. Nadyan wujud temong peksi Cengkok widodaren ya. Aku sing duwe lho kowe. Jumbo. ngajak kontes deh Ayo. kontes iki ayo Mbak Dian kowe sik lho Urung apa-apa. Agawe talining pranta Ayo Yan. Halus. Ayo. alus manis nengsem make Jan apik. berapa nilainya? Nilainya 100 mergo pancen profesimu nggen kuwi nganti lali nggodhok-endhok sak modare ayo. Niko netes lho Pak Netes akhire. dadi pitik cemani Walah, tak kira dadi ndok asin ora. Ora piye. Nah, Yan. Maswingken kulit lana Hop, Tuti ben komanan ayo. goleki Awas. goleki Lah. anggoleki goleki si podang janar Mula ning Jakarta Cak Bagus lemes lah Tuti ra melu ayo. nek enten sansaya lemes lho Cak Bagus
Iya. Sinden apaan itu? Ora, sing digoleki sampean terus kok apaan? Bros saya dipakai Pak Yoyo. Iya, Bros tak kasih bros. Oh, lho kuwi penghargaan luar biasa. Lah tapi makake mboten teng mriki mosok teng mriki ora ketok lho Pak Yoyo. Lho ben cedhak karo antene kok. Nah, ya sinyale gen kuat. Biasane teng tengah blangkon to sing ndek wingi nika. Lah niki teng mriki saya mudun. Sapa? Sak bagus niku riyen Sing dikateng takon. blangkon. Pak Yoyo ini Mbak Tutik lho Pak Yoyo. Bintangnya Ngawi lho. Bintangnya. Artisnya Ngawi tadi malam hargai. Ayo, aduh. Nganti kok bengi lak. Sampeyan melu Pak Wit to, bengi Dik. Nggih Pak Wit. Anu Mbak Lisa nganti nembung teng kula. Nuwun sewu Pak Dalang tanggal 28 Prei mboten. Prei kula ngampil sanget nggih. Mbak Tutik kula suwun kula jae kajenge saged ngembangaken wonten pagliran kula. Ngrika wong liyane kula nggih mboten gelem dinututi kali Tutik niku. Monggo mangja sak terusé mboten napa-napa ngono. Nggih. Tenang. Nek aku prei ngono lho Dik. Lah ngono lho Pak ya aku seneng banget nek ngono. Oh, telek. Aku seneng ngono kuwi. Ya Mbak Lisa, ayo. Iba bunga. Kurang lho, Mbak. Wah. Kolaran kabeh. Ayo. Iba bunga hinga. Ayu mangga apik ngono kuwi. Ayo. Tutik ya apik kok. Mbak Tutik mulai merajalela. Ayo. Terkena virus. Nah, kudu konsisten kok ya, saka kono teko kene. Raja kaya, ayo. Ra ngerti dek raja kaya ra ngerti ya. Nanti tadi raja kaya. Mboten. Ratu sing sugih Duryudana. Nah, seneng ora dadi raja kaya kowe? Suka. Wah, ya wis. Aja diomongi. Oh, PR nih. Hah? PR. PR. Oh. Tangan Mbak Lisa kuwi dalang mending ngerti raja kaya. Oh. Oh lho. Mbak. Au. Lah ra tau ngrungokne janturan kok. Raja kaya pitike wentan ana kang cinancangan mengkae lho. Monggo podang kuninge diaturake. Loh, gonge derek. Kurang satu, Pak. Kurang satu tuh. Kurang satu. Masalah. Mbak Tuti lagi lah. Enggak. Ndek ngi lali Guru kok. Dwijonya ini loh. Balik Birgita nih. Dek wingi pun kula pulang lho Birgita nih sing kere. Pulang piye? Nggih sampun kula kaya cengkok terbaru ndang bir tokno bir. Etokno bir. Ayo tokno Ora piye. iso aku, Mbak. Sampeyan ae ndang ki contonono. Wah tak pecah dadi muridku lho. Cuma lu hais. Ini hai iso hais. Ayo Mbak Tuti. Mbak. Ayo to, Mbak. Mbak Karo tuh. diuncalke mikir lho. Nyanding bisa. Sikile. Sikile jindet sisih nyapon. Nyanding bisa. Nyanting bisa wah. Lanang. Ombo Pak yang bisa. Yo. Dadi. Dadi gawe. Lupa nada aslinya kan. Nyanding bisa dadi Minir, ora kon wis minir. Spesialis gen minir. Wong ayak pamungkas kari suwe di minirne kok. Niki masih belajar begesi nanti lagi. Nanti belajar lagi ayak ya Bu. Kemarin belum jadi. Belum jadi. Muridnya wale akeh, kok celok kabeh malian ayo. Yan. Masa awan ning omah itu ora kerasa. Keluyuran anggul ising tak sayang. Obeng-obeng miterang kunku goleki ora kerasa soal nganti tak sawah
seret ireng tak sawang katan manise ipo bunga yen aku nyanding slirane Runtut laras. Lisa matur nuwun kene ndang salaman. Terima kasih. Oh ya, terima kasih sekali. Arep sabetan aku selan. Ayo, makasih ya Mbak, selamat jalan nggih. Nggih. Sampai jumpa di lain kesempatan. Ayo. Tetap selamat sukses kagem Pak Demang Sukorejo ya Truk, Pak Supriyanto sekalian Ibu dan